Mat. Mat. Alah, mati kita, Mat. Kau lihat, Mat. Alah, rasi. Mat. Mat. Alah, Mat. Duk, Mat, kau lihat, Mat. Alah, ngene kok kalau mulai piye to, Lel. Oke. Wah, kamu ruksung men wae. Ya koske. Wah. Iki sementara ngantri lumut bola. Antri lumut teh. Tekang tengek ya, bagol tengek. Bagol tengek. Kevin teri. Ayo jare mangkat jam 5 iki wis jam tengah 6 dosa ya ana tandang-dang. Wah, oke bolo. Wah, cuaca hari ini badai bolo. Badai. Oh, tempat ngasem. Ngasem itu kenteng itu loh, yang buat pertanda itu, buat tandain. Ngasem. Kota kaki ini. Wih. Rotoron naik. Kayak yang ini. Iwak tok. Iwak tok. Wah, ini sawah kelep, Bro, Lis. Sawah kelep, Lis. Seneng kan, Lis? Sawah kelep. Sawah kelep. Sajos sih padha. Iya. Om, halo. Lu bisa ae amat mancing ngawur. Oke, selamat pagi bola. Selamat pagi. Selamat tahun baru 2026. Ini sama mancing lagi. Ya, ini lama banget ini bola. Gak mancing sama Sulis Lumut Alus ini. Halo. CEO Bakso Rusuk dan CEO Kambangan Rusuk. Wah, ini Sulis. Yes. Dan ini ini akhirnya mancing lagi bersama Ahmad Mancing Ngawur-ngawuran. Oke. Ahmad Mancing Ngawur. Seram mau ngawur ya. Ini kita nyepot di kenteng bola. Tadi yang tak kasih tahu tadi itu, tandone itu. Metasem tuh. Kenteng. Ini sementara tadi sudah pada nyobok sana. Sudah ada perahu juga di sana, banyak orang. Teman nanti coba peruntungan di sini. Semoga ada hasilnya bola. Bisa menghibur kawan-kawan mancing semua. Oke. Tak sepet. Oke, waktunya mancing. Ayo. Oke, bola udah ada tempat titik spot. Mari kita mulai permancingannya. Amat mancing ngawur ada di sana pas sekitar. Lumutnya bagus. Wah, lumut kayak ini, Bos. Ini kan lo, Bos. Juragan ini lumut ya, Bos. Lumut ngeter Kevin, Bos. Wah, sajos sih. Mantap. Ini sekarang dikasih bumbunya dari Gedival Fishing Bro. Ini saya pakai monster tak campuri premium. Cocok saya amat ya. Oke, trot 5 trot ya, trot. Kosek toh jeneng dindi toh. Tambah premium bolo. Trot wis 5 trotannya yo. Uplek dulu. Kita uplek dulu. Oke, Mat. Oke. Antara Pak banget lho mati Mat. BGM lho iki, Mat. Udah tandon lho iki. Tandon yo kowe ra entuk banget Mat. Mentil. Yang baik Mat, mosok mentil Mat. Amat marah-marah. Amat mancing ngawur marah-marah ae bolo. Alah Mat. Alah. Lah gek cemplungke senyel ucul Mat. Piye iki Mat? Cek maneh ra Mat. Yes. Wah, ternyata nggo ember ngene iki ra penak cah. Lho sing enek nggo kalep iki lho.
Apa iki lho? Iki lho, Dek, lempit ngene iki lho. Nek badhe numplak terus kok. Ayo, bablas ki. Ngumbul. Oh, kok iso ngumbul tok ya? Mumbul ro mlaku ngono lho. Ngene iki lho, Mat. Alah, cuh, ra kena. Mat. Aja ning ngarep ku, Mat, ya toleh Mat. Tenan ora, tontonen ngantek ra noleh, Mat. Aja ning kono. Adoro aku wis, Mat. Alah, Mat iki lho, Mat. Kau lihat, Mat. Alah, rasi. Mat. Alah, Mat. Alah, kandhani, Mat, kene lho. Telung-telungan iwak, Mat. Mang mriki. Iwake mene, Mat. Lemu lho, mati, Mat. Lemu nyarine. Ora iwak tandon mati, Mat. Iya, oke. Tenan lho iki. Ngono lho, siwak. Alah. Iki am gabluk. Jan. Nang tandon ngono. Iki lho. Cling lho, yung kene iki tok iwak iki. Amat mentil ngawur sini. Alah, Mat, Mat. Alah, Mat. Kau lihat, Mat. Toleh ya kapok, Mat. Tenan ya, Mat. Lan ora, Mat. Yang bentul aja lu. Wah, tumbul kene kok disunduli tok ngene iki wae piro iki wae. Duk, Mat, lihat, Mat. Mat. Neo, Mat. Wis mentilo aku rene, Mat. Rasa isin, Mat. Gila iwak lemu-lemu tenan, Mat. Tonton kalau Mat, tonton saya iki lho. Tontonan iwak aku, Gila, Mat, semene tenan ngapusi, Mat. Tolong nyari pujul ki, Mat. Alah, ra percaya meh metang nyari, Mat. Alah, ra percaya, Mat. Gila sampeyan, Mat. Alah, yo wis awe yo ger. Ya wis semua takon mentel rene lho. Pentilku enak lho, Mat. Tenan, Mat. Milih kiwa tengen wis. Alah. Udut to lek wong udut kok. Mancing ora udut. Rene enak jak udut. Saya isin ngono gengsi cindul. Rasa gengsinan karo aku, Lek. Tenang ae, Los. Iki ndi iki grenengku iki? Ya tak kan ning kene kaya emah lho, Mat. Alah. Loh, Mat, rene. Lagi dincalke ngono lho, Mat, wis nut ngono ya. Sedotane apik, Mat. Nene yo. Enak lho, sedotane jos tenan, Mat. Sing enek lampu ijo lho, Lek, cedhake ngono lho, Lek. Iki tak tembak cethek ora duruk. Duruk genah nyantol kok. Kae kalau Lek sentote nyeblak itu saya. Wis miso-miso, wis tok akeh dhewe jek miso-miso ae. Wong ora bersyukur ngono kuwi. Wonge ora bersyukur lho, mah miso-miso. Alah ngene kok kaldu mulai piye to, Lek? Alah. Lek iwak tok ngene kok. Mat. Amat. Kowe kondang mulih. Arepe to bantuan, Mat. Motor mobilmu dilekno sik. Mat. Mateni radio.
Kowe ra entuk iwak dhisik kena mental mat. Endi? Alah, pos apus. Marah-marah karo wong tua kaya ngono iki. Cangkeme karo wong tua kok ngono njak kepala tenan amat iki cah iki. Lah iya. Wong kok ngono. Jan. Ketemu perang perkara apes kaya mat tenan. Kira sedina entuk 20. Alah, ora kena. Tenan lho. Yo, omah kok ngono lho kan wong tua cah enom saiki jar ra ndek ganggu tenan kok. Cah ndak kapan jane. Jembutmu cuk trubus. Lah kone ijak wulu kalong dijembut. Alah. Entuk urung kok aduh. Alah mumbul yang ngono. Alah. Aduh, duh, kena teke. Aduh, nyono ora kena. Iki sak sriwit ngene kena. Kena iki. Turung Lis. Yo. Rene amat alah. Mat. Iwake kok ngene lemu-lemu ning ngene mat. Tak pengen mat. Alah. Nang mriki mat. Stop, pendel kuwi enak tenan mat. Rasa stroberi mat. Aku jijik. Ngauri karo meresap. Aku ingin. Ketae jane ngono asine. Aku ingin jane. Iwak dicantolke kaya gayamu mat. Iwak mbok cantolke lho ki mau. Apa ngerti ceblak iki mau ra ngerti ceblake. Oh, marah-marah cah kae. Jenenge ngopo lho? Sarapan sik emat mat. Yo. Duh, alah. Ayo muka. Ayo muka. Wah, dagu merah mat. Alah mat. Alah. Ning nggon kok ngene jane dagu merah mat. Alah iki lho. Mat. Nang ndi mat? Neo masa ngedoh aku. Sis. Kasihan mat. BGM kok kan mau randang itu iwak dagu murah. Alah. Duh, ombak cacah. Kok ngene piye iki lumutku genumplak nang ember. Wih, geser lagi. Ya, cet ombake kok ngene iki lho. Numplak terus lumutku. Nah, badai masih bersambung. Yo. Alah. Tuh. Alah. Piye iki lho ember kowe numplak ngene terus. Badai bro, lho kok ngene iki mlah terus piye. Anjing iki mau mangan sangel tenan kok, ora tenan. Alah munggah meneh. Alah kapan meletus kira gelem. Pas ke cek gelem ora. Kontak lumute. Oh alah. Piye iki? Emberku nyang ngene. Iso ganti ember. Ya dikimplah-kimplah iki kan makan edan.
duk. Alah. Alah kah. Malah semene lek. Wah, ya piye no? Ora patut niki. Ora patut. Buang. Alah lah. Lah gitu. Kan mau ki. Yo. Anitok. Badene nobat ki tenan bola ki bola. Badene nobat ki. Duk, jajirat ngumpul dhuwurnya ora kena. Slembak piye to lek tak gembung-gembunge ngadeg lumpia tenan kok. Ke bola ini akhirnya enggak betah juga bola kita mau pancing sampai sini dulu bola. Tapi yo ala kropek ala beke bro sepate kenteng pasti wak tok pokoke alah seramu ora umum wis pokoke kade bola wis lanjut mancing di spot-spot berikutnya. Sampai jumpa lain waktu ya bola. Ini pokoknya kita mentas dulu bola wis wacannya ada kadenya itu enggak bisa dikompromi, penting kita selesai aja. Oke, semoga kawan-kawan mancing cepat terhibur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.